ala Muhammad. Dumateng panjenenganipun Romo Mustaid Ramli saking Lamongan kula semoga. Lali. Itu mau kemana ya? Jadi kita masuk ini malah di sini atas kurang parus ini sore. Banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatiha lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Ingkang kula hormati hadratul muhtaramin wabil khusus para alim ulama, para kiai, para masyayikh, wabil khusus malih Romo Kiai Mas'udi Fadli. Ingkang kula hormati Romo Kiai Haji Kurmuji, ingkang kula hormati Romo Kiai Muhammad Sofeh, ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa Ngrau beserta perangkat-perangkatipun, ingkang kula hormati Bapak Kepala Dusun. Pak Kadus di singkatan jadi Kepala Desa. Kepala Dusun itu Pak Kadus nih. Bukan Pak Dusun ya Pak Kasun, Kades, jadi kan Kadus namanya Pak Kasun. Buatan Bapak Kepala Dusun sampai Tambung Rejo yang kula hormati para bapak, para ibu ingkang rawuh wonten punika sasana. Mugi-mugi dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Puji syukur monggo kita aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala keranten dalu punika kita tasih pinaringan nikmat-nikmat ingkang kathah saking Allah taala. Nikmat kesehatan. Sedaya ingkang rawuh mriki sehat apa mboten? Sehat dohire, sehat awake nggih. Sehat akale nggih. Alhamdulillah. Ijik sehat awake, ijik sehat akale. Ini ki cara gak sehat akale mungkin ana pelayan ngalor ngidul. Alhamdulillah kabeh kok duduk manis. Duduk cantik ibu-ibuke. Berarti kabeh sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terutami nikmat paling agung nggih menika nikmat iman dan Islam. Salawat ugi salam ugi tetap katuraken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun betos tunggalipun pitedah nggih menika agami ingkang hak, agami Islam. Ngapunten para rawuh, sakjane kula jawab mboten iki kok sungkan kula, kata para sepuh. Kok kadung mawon nggih. Para rawuh ingkang kula hormati, kula mlebet dusun niki kok cara ngaji terserang mohon grogi. Kanten niki tampangnya jenengan pawakne niku cerdas janten. Pawakne jenis-jenis janten, pinter-pinter janten. Niki nggih pun kathah yene, ngapunten yai nggih. Kula kok dibuli oleh Mas Dawa kenging nyekel ngenten niki nggih. Para bapak, para ibu, pun acara dalu iki mboten ngaos, ngobrol santai mawon seputar Maulid Nabi. Ngoten nggih? Wong masyaallah MC niku. Jenengan sak dangu Pak nggih dados MC tinju. Semangat luar biasa. Terus pokoknya ane kita angkran mono langsung netes. Alhamdulillah rabbil alamin. Bapak MC sekaligus Bapak Takmir Mushola Al-Huda menika nggih
sehingga dalam menika dalam segalipun acara dalam rangka hormat dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kelawan barokah hormat dumateng Kanjeng Nabi menika kula lan panjenengan sedaya minjang pinaringan agungipun syafaatipun Rasul dinten kiamat. Allahumma mugi-mugi barokah Maulid Nabi niki engkang gadah utang diparingi saged nyaur utang. Allahumma barokah Maulid Nabi niki ibu-ibu sing pengen duwe kalung gede tak keturtan bapak rezeki gede sehingga suatu kalung gede. Allahumma lan sing paling penting malih barokah Maulid Nabi niki mugi-mugi enten koral saunduk niki nang teko kancane. Allahumma kancane iku padha korale to tunggale semen pasir itu Mbak. Kok teko koral tok gak iso di musala sampean gawe candi ceritane. Musolane niku masyaallah nggih. Munawir bercahaya. Nggih jenengan bangun malih tambah percaya malih nih. Kaya rasa pun saya kantun nerusaken malih nggih. Bangun musola niku Bu nggih. Sinten sing bangun musola, bangun masjid. Tapi musola ngeten iki saged mangke diwakafake dhateng masjid saged dalu enggak damel Jumatan. Man bana masjidan. Bana Allah lahu baitan fil jannah. Sinten kok bangun masjid. Musola dikiasaken. Mangke kali Allah dibangunaken beliau wonten swarga. Tapi ya sesuai kadar amale. Enten bangun musola jenengan kok dhewe sampe sing bosi pasine ya kira-kira meh budi ngono. Dadane bangun musola aku nyumbang apa gedang goreng tak piring kisahe tapi ya mungkin omah ya sedeki ngono. Mila kita semangat mawon enten bangun masjid bangun musola niku supaya benjang wonten akhirat wonten surga dibangunaken kalih Allah rumah ingkang mewah, rumah ingkang megah. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kula hormati, kita jenengan kula jenengan sedaya alias kita niku nomor tunggal ingkang kita batasi gesang ten donya niku napa to? Nomor tunggal ya. Jadi nomor lain-lain niku kuat. Nomor satu prioritas kita yang kita cari di dunia ini napa? Napa Bu? Duit. Bapaknya bengkong duit. Yang nomor satu padosi tiyang niku selamat. Ini apa boten? Jenengan purun diparingi duit sak peti tapi marono gak selamat. Tiyang kerem ten Bengawan Solo magep-magep. Niku kira-kira milih ndi diuncali ban sampai diuncali duit recehan sak peti. Ayo milih ban soalnya menungso niku dasare pados dene pados sugih mari selamat terus sugih mugi-mugi mawon nggih. Mari selamat sugih terus napa malih sehat selamat sugih sehat nggih mugi-mugi mawon sedaya ingkang hadir punika minjang sampai tuwek sampai akhir hayat awake tetep sehat. Allahumma paling penting ini nggih selamat sehat terus sugih sampai sugih terakhir kata yang sugih gak ada elek gak ada Fortuner tapi awak ibu bukan mangane sego jagung tok balik lakuan enak apa mboten Bu? Mboten. Diabetes Anda tinggi, gula darah Anda di atas batas normal. Anda harus makan sego jagung saja. Jadi dokter ngono. Makan sego jagung karo uyah, sego jagung uyah. Milih di Bu, sampai di gedung omah magrong-magrong, motore Fortuner. Tapi makan sego jagung karo uyah tok. Karo omahe sedengan. Tapi mangan apa-apa oleh, mangan berkat tahlilan oleh, berkat maulid oleh, mangan iwak pitik oleh, senajan awak arang-arang. Milih pundi? Sekali, nama kali ya? Nggih. Alhamdulillah kita niku dipun anugerahi
kuncinya selamat. Dianugerahi apa? Kuncinya selamat. Kula takut malih. Kira-kira sing gak ada dunya, gak ada langit, dunya lan akhirat itu sing gak ada sinten Bu? Pak Kades. Wah, kok boleh itu Pak Kades dunya. Napa sing gak ada bumi menika Bapak Presiden? Engkang nggadahi dunya, bumi, langit, lan isinipun boten lintu inggih menika Gusti Allah. Lah kula lan panjenengan sedaya minangka tamu wonten bumine Gusti Allah. Kira-kira nek pengen slamet wonten alam donya menika kudu nurut sinten? Gusti Allah. Nurut sinten, Pak? Gusti Allah. Diumpamaken kula tiyang Lamongan mlebet Bojonegoro, mlebet Desa Gayam. Lek kepengin slamet ya kudu melok aturane sing gadah gayam sing duwe desa misalnya ditulis bagi yang naik kendaraan bermotor di desa Krau dilarang beler. Dalam kula masuk desa Krau betos sepeda ereking lampote blong-blongan terus belum bayar. Kira-kira kalau mlebet medal kaki desa Krau selamat napa boten? Boten. Soalnya boten derek aturane sing duwe desa Krau. Semanten ugi kula lan panjenengan sedaya lek pengin benjang saged slamet wonten dunyane lan saged slamet wonten akhirate ora ana cara liya kecuali nderek aturane sing duwe dunya lan akhirat inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Lah piye carane kok iso nurut dumateng Allah Subhanahu wa taala? Allah Subhanahu wa taala niku gadah aturan. Allah Subhanahu wa taala itu gadah peraturan sing diarani syariat. Syariat iku isine teko aturan-aturane urip wonten donya. Sing beto syariat sinten? Inggih menika Nabi Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad beto wahyu saking Gusti Allah melalui malaikat Jibril dengan kitab sucinya mukjizatnya yang terbesar ini menika Al-Quran. Al-Quran itu bukti bahwa apa yang dibawa Kanjeng Nabi itu adalah benar. Bukti ini apa? Bukti sakniki sampun 1400 tahun tapi Al-Quran tidak dapat dipalsukan. Bukti sakniki boten enten tiyang sing saged nandingi Al-Quran senajan damel sak ayat mawon. Keranten apa? Keranten Al-Quran menika isine kalamullah. Boten karangane menungso, boten karangane Kanjeng Nabi Muhammad, tapi isine dawuh-dawuhipun Gusti Allah. Bila Kanjeng Nabi beto wahyu Al-Quran iku kangge keselamatan umat menungso. Terus ampun dibayangkan Kanjeng Nabi beto agami Islam menika nyebaraken agami Islam menika dengan cara yang mudah, dengan cara yang gampang. Kanjeng Nabi Muhammad SAW dakwah wonten kota Mekah pertama kali kemalakan tiang. Dijak ngesani bilih Allah pangeran dan Muhammad sebagai Rasulullah. Ini bukan Nabi langsung dantemi waktu, dantemi teletong, dantemi gendeng lah. Jadi dakwah Kanjeng Nabi ini ngoten. Alhamdulillah kula saking Lamongan dumateng panjenengan sedaya kok disambut apik, disuguhi. Boten ngaten Kanjeng Nabi sing dantemi. Jadi Kanjeng Nabi nggawa agami Islam niku boten gampang. Orang kaya wong saiki ngundang-undang wong kendurenan mulai kudu sambung rejo sambung nggih. Sambung rejo kidul di hajatan ngundang sambung rejo daerah lor kabeh teko Gembruguk. Penak
diundang Gus Yai Pakde diaturi rawuhipun wonten hajatanipun Bapak Sunardi sedaya teko buntut-buntut ngopi nggih ngoten mas-mas sing nom-nom ngopi nang warung kopi iki ngundang kanca-kancane ayo bro ngopi tak traktir bemburu itu kancane teko melok ngopi penak nggih. Lah Kanjeng Nabi betul agama Islam bukan segampang itu. Tapi Kanjeng Nabi betul agama Islam penuh tantangan, bercucuran darah dan keringat, penuh tetesan air mata, penuh pengorbanan. Demi nopo? Demi kita, supados kita mengenal agama Islam, supados kita selamat dunia dan akhirat. Maka sudah selayaknya kita selaku umat Kanjeng Nabi anggadai raos syukur, raos terima kasih, raos matur nuwun dumateng Kanjeng Nabi. Ojo kok wis tugasnya Nabi bos, wis tugasnya Rasul dakwah kata lapo maneh mosok awake dhewe terima kasih. Aku tak terima kasih nang Gusti Allah gak usah nang Nabi. Dawuhe Kanjeng Nabi man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Sapa wae sing gak iso nyukuri nang menungso, moko dia gak bakal iso bersyukur dumateng Gusti Allah. Dadi awake dhewe Kanjeng Nabi berkorban kanggo kita, direwangi berdarah-darah, direwangi diantemi watu, direwangi kena panah. Maka wajib bagi kita berterima kasih kepada Rasulullah. Dados Kanjeng Nabi niku dakwah wonten Mekah niku nggih enten sing derek, nggih enten sing boten. Wong-wong iki macam-macam to, nggih. Yang itu macam-macam napa sakak tunggal pikiran. Beda kepala, beda pikir. Wong Mekah nggih ngoten, nalika Kanjeng Nabi Muhammad dakwah wonten Mekah. Nggih enten sing ngerami, nggih enten sing boten, bahkan enten sing nantang, enten sing ngancam dan sebagainya. Puluhan tahun, 13 tahun Kanjeng Nabi wonten Mekah niku dereng ketinggal hasilnya. Akhirnya Kanjeng Nabi gak ada pikiran apa hijrah wonten setunggalipun kota ingkang diwastani kota Thaif. Jadi kota Thaif niku jarakipun saking Mekah 110 km. 110 km. Niku dilampahi Kanjeng Nabi kanthi melampah. Boten nitih kendaraan apa-apa. Melampah lan pun dibayangaken bilih keadaan alamipun Arab niku kados Indonesia boten. Awake dhewe mlaku nyabrang ratas liwat sawah, galengan kiwa tengen pari adem, banyu ten pundi-pundi, wiritan kathah ten Indonesia. Iklimnya ideal, suhu mboten terlalu panas, mboten terlalu dingin. Tapi wonten Arab Saudi, sedaya negara Arab. Lek siang niku musim panas, suhune panas, Bu. Jadi kula nate kali rencang-rencang niku. Nalika ten mriko enten rencang kula niku tumbas tigane ayam. Semper tigan. Telur sing nom-nom karo mungkin telur endok. Tumbas endok saking toko. Endok horeng niku. Ajenge damel masak. Sampun dimasak sebagian yang didilikno, mulai gak didilikno disikat karo arek-arek. Didilikaken ten kresek diselap ten dek, ngoten niku dek tingkat. Dadak kesupen dugi 3 dinten. Eleng lek gak ada tigan, gak ada ndok. Akhirnya dipundhut malih. Ajenge dimasak. Ditutup tek. Ndoke kempel mateng. Saking panas. Ini hutan Arab. Medal saking griya, melampah jarak 200-300 meter ini musim panas. Sampun ngelak Pak. Kliyeng-kliyeng ngoten rasane. Mau
kelak barokannya. Lah niku dilampahi Kanjeng Nabi saking Mekah dumateng Thaif jaraknya 110 km dengan berjalan kaki. Gunanya apa? Dengan niat dakwah ke penduduk Thaif. Harapan Kanjeng Nabi, menawa Mekah ora gelem nrimo Kanjeng Nabi, muga-muga Thaif itu gelem nrimo Kanjeng Nabi. Soale balane Kanjeng Nabi, kerabate Kanjeng Nabi, familine Kanjeng Nabi nggih kathah sing wonten kota Thaif. Berangkatlah Kanjeng Nabi kali para sahabat sing mengawal mau mlebet kota Thaif. Delalah mlebet kota Thaif niku mboten disambut sae. Tapi Kanjeng Nabi malah diantemi waktu. Mlebet kota Thaif mboten dimanggakake, tapi Kanjeng Nabi malah diusir balik. Lare nang kepalaken tanam to, Pak. Seneng-senenge wong tawur nggih. Mriki tasih usul cerita tawuran niku. Boten. Sampeyan aduk nurut terbang ae iki bae nurut isi rae wong ya. Ini pemuda yang soleh. Bu, jenengan lek pados mantu. Pados mantu sing tukang nyekel terbang niku mawon. Insyaallah anak sampean nemu-nemu, gelem oleh berkah. Nggih. Ora duwe seperti berkah tak warok to. Nggih. Kula niku mendina asal berkah. Jadi bojo kula niku kula sanjangi. Ora oleh duit apa-apa, seneng berkah. Teko meneng ae lak teko warek ngono. Niku enake dados tiyang NU. Mediten angsal berkah. Jadi pemuda-pemuda ngeten iki generasi pemuda NU tetep NU nggih? Tetep NU? Tetep NU? NKRI. Pancasila. Saya. Siapa kita? Pancasila. Akidah kita? Aswaja? Waduh. Nusantara? Kita luar biasa. Tepuk tangan untuk pemuda-pemuda Nahdlatul Ulama dari Riau. Dugi hijrahe Kanjeng Nabi wonten Thaif. Setelah Kanjeng Nabi diusir wonten Thaif niku Kanjeng Nabi mular. Medal saking Thaif niku Kanjeng Nabi mular. Mulai Kanjeng Nabi boten gara-gara lara diantemi waktu. Nangis Kanjeng Nabi ora kok gara-gara darah sing bercucuran wonten mukane Kanjeng Nabi boten. Jadi dari Kanjeng Nabi itu bercucuran mungkin kelamaan. Kanjeng Nabi menangis bukan karena darah yang bercucuran. Kanjeng Nabi menangis bukan karena menahan sakit, tapi Kanjeng Nabi menangis karena sayang, karena iman dumateng penduduk Thaif. Penduduk Thaif sudah dibawakan ajaran yang hak, yakni agama Islam, tapi mereka dengan beringas, dengan keras, dengan frontal menolak lopo ingkang sampun dibeto Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi akhirnya seakan rewel. Wong Thaif iku ganteng-ganteng, ayu-ayu, gagah-gagah, gak gelem Islam, akhirnya meneno akhirat akhir neraka sak lawas-lawase. Seakan pecah tilik-tilik sing imut-imut gak gelem Islam meneh. Lu akhirate neraka sak lawas-lawase. Kanjeng Nabi niku mular. Akhirnya Kanjeng Nabi istirahat wonten setunggalipun kebun. Kebune sinten? Bin Rabi'ah. Biyuk wonten kebun anggur. Sing ada kebun dari sani, lajeng ngutus pembantune maringi mangkok diiseni anggur. Lajeng diaturake Kanjeng Nabi. Sadurunge dahar Kanjeng Nabi nyebut Bismillahirrahmanirrahim. Pembantune tanglet. Sampai sinten kok nyebut ngoten? Soalnya kula mboten nate kepireng tiyang mriki nyebut ngoten. Niku sebutan kula soalnya. Kanjeng Nabi jawab, aku Muhammad teko Mekah. Kanjeng Nabi lajeng tanglet dumateng pembantu wae. Asalmu tekon di kok ngerti bismillah barang. Dijawab kula saking bumi Nasarat itu ngene iki napa? Yunus bin Matta.
Kanjeng Nabi dawuh, aku lan Yunus itu dulur, soalnya padha nabine. Saknalika itu pembantu wau apa ngerangkul dumele Kanjeng Nabi mular lajeng rebet Islam syahadat. Nah, jadi sing akeh-akeh rebet Islam zaman semanten niku tiyang kalangan bawah. Budak Islam dia itu buka cara tadi pembantu. Akhirnya Kanjeng Nabi melanjutkan perjalanan dan soalnya 110 kilo melampah malih. Tengah wengi Kanjeng Nabi mampir terus sholat terus maca Al-Qur'an. Maca Al-Qur'an dadak ana rombongan jin. Rombongan jin dugi mirengaken waosan Qur'an Kanjeng Nabi. Jin iki lajeng mlebet Islam. Berarti tidak selamanya jin itu jahat, tidak selama jin itu buruk. Buktinya dalam kisah tadi, menungso sing ganteng-ganteng ya, ayu-ayu, duwe akal, menolak dakwah Kanjeng Nabi, tapi malah segerombolan jin mlebet derek ajaran Kanjeng Nabi, mlebet Islam. Berarti dalam kisah tadi kira-kira di apa di jine karo wong itu. Tapi jine nggih. Makanya Joko titik-titik ane wong loro. Ah iki kena jin iki. Ane wong utang ngembung kena jin iki. Dulu-dulu jine difitnah. Dari jine sing lungguh-lungguh nangis ora ketringin. Apa-apaan iki? Kok bolak-balik aku difitnah. Padahal aku gak lapo-lapo. Wong tembung gara-gara nyolong telo jine disalahno nggih. Ana wong apa? Sakit panas tinggi jadi kesurupan. Jadi kok coba titik ngalamin jin sebagaimana sama ningali apa rupiah syariah yang saking aliran Wahabi. Itu memandang jin seolah-olah itu biang apa? Biang kesesatan, jin itu biang kejahatan. Betul. Jin itu sama kalian menungso. Jadi Kanjeng Nabi niku diutus alam donya niku tugasnya ten alam kalih. Alam menungso lan alam jin. Makanya jin nggih enten ulamane. Jin yo ana kiyaine, jin yo ana waline. Niku sasaran Kanjeng Nabi dakwah niku menungso lan jin. Makanya musala-musala enten iki pasti ana jine. Nggih. Ana jine. Wae jam subuh yo nderek, jam maghrib nggih nderek. Lah sampean aja kalah karo jin nggih. Subuh diadani Allahu Akbar Allahu Akbar. Jin wis ngono-ngono kate malah jamaah sama dikemulan. Lah kira-kira mun ape ndi jin karo wong e. Ape jine. Makane sakniki mulai sakniki aja kalah karo jin nggih. Aja kalah karo jin. Dan itu tentang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendikan Bu. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik menungso niku Pak. Sebaik-baik menungso niku tiyang sing anfa'uhum, sing taring manfaat. Dumateng sinten linnas, dumateng menungso ngimbuni. Lek dadi wong apik niku gampang. Jenengan mendel mawon, ora ketok apik. Nggih napa nggih? Betul saya ngomong, handel mawon, ora ketok apik. Pokoknya gak ngentutan teman-teman. Orang dogali gendenge tanggane apik. Tapi lek dados yang manfaat niku sulit. Dados yang manfaat dumateng tiyang lintu niku ewet. Nggih napa nggih? Soalnya untuk bisa menjadi orang yang bermanfaat kepada orang lain, kita harus bisa mengalahkan ego kita sendiri. Wong bermanfaat nyumbang musola, itu termasuk bermanfaat bagi orang lain. Mengalahkan ego nih, rasa eman rek duit 1.500.000 satu kono pasir, satu kono ali-ali lah enak. Nah itu ngerti ya. Tapi dilawan. Kapan mana mumpung musola dibangun, aku tak nyumbang. Akhirnya nyumbang, langsungnya kalah. Tunggu pasir saret. Itu pasir saret gak? Kok murah? Asli apa palsu nih?
asli bek apa musuh tunggal aku tunggal sangat pasang sare plek selatan musola apik munggah derajate dhuwure wong apik apa wong manfaat Lalu Kanjeng Nabi sak dhuwure malih Pak. Kanjeng Nabi itu sak dhuwure wong bermanfaat malih. Karena apa? Karena Kanjeng Nabi mampu mencetak uang sing asale ora kanggo malah kanggo. Uang sing asale jahat malah bermanfaat. Jenengan tersani sejarahipun Khalid bin Malik. Kersa nggih? Dados Kanjeng Nabi niku nggadah panglima perang andalan pendekar tanpa tanding perang atau kalah. Namine Khalid bin Walid. Saderenge mlebu Islam, siapa Khalid? Sebelum masuk Islam, Khalid niku adalah panglima perang orang kafir yang membuat orang Islam porak-poranda di perang Uhud. Jadi perang Uhud niku yang Islam kata sing kalah. Sing apal Quran 70 apal Quran atau 80 itu meninggal ketika perang Uhud. Para sahabat banyak yang terluka. Kanjeng Nabi kiambak kenging panas sehingga di geraham pun copot. Begitu panas. Darah bercucuran. Ditadungi ngeten kali Kanjeng Nabi. Lah apa ditadungi? Wedi sampai darah di atas bumi. Bumi murka. Lek murka gempa bumi. Akhirnya darah di atas mau ditadung kali Kanjeng Nabi supaya mboten netes. Iku karyanya sinten Khalid, penjahat besar sebelum Islam. Tapi setelah masuk Islam dicetak kali Kanjeng Nabi yang asalnya penjahat dadi wong sing bermanfaat. Iku kehebatannya Kanjeng Sayyidina Umar. Jadi Sayyidina Umar niku sadurunge mlebu Islam niku luar biasa sadisnya. Zaman semanten dulu ya di masyarakat jahiliyah niku lek nggadahi anak wedok niku isin. Tapi lek anak lanang gagah bangga tukar jaran sing gede dhuwur bangga wong tuane. Lah Sayyidina Umar niku ternyata setelah melahirkan istrinya ya bukan Sayyidina Umar. Istrinya Sayyidina Umar melahirkan itu ternyata anaknya adalah perempuan. Karo garwane Sayyidina Umar saking wedine wedok ora dianting-antingi, dipacaki lanang terus. Dipacaki rambutnya potongi lanang, kelambine potongi lanang sampai gede. Sayyidina Umar boten semerep. Soalnya kan bidang Arab ki ya longgar, lanang ya longgar, wedok ya longgar. Lah nalika dilatih numpak jaran kali Sayyidina Umar konangan tetep siji ku ya lanang wedok pak jaran terus apa ngomong-ngomong nonton itu loh kan Sayyidina Umar bersolek niku ternyata anaknya adalah perempuan. Seketika itu juga Sayyidina Umar marah, langsung anaknya ditimbun dipendem urip-uripan. Iku sakderenge Umar mlebet tapi bareng Sayyidina Umar angsal hidayah saking Allah Subhanahu wa taala mlebet Islam, Sayyidina Umar menjadi wali besar. Sayyidina Umar menjadi sahabat besar kedua setelah Abu Bakar. Jadi Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, urutannya Sayyidina Utsman dan Sayyidina Ali. Ini tingkatan sahabat. Kita yang Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini bahwa inilah tingkatan para sahabat Khulafaur Rasyidin. Beda dengan Syiah. Syiah namun ngakoni Ali tok sing tiga mboten. Tapi kita yang Ahlus Sunnah wajib nggih iki. 4 Khulafaur Rasyidin iki urutannya ngoten. Lah niku adat jahiliyah. Tapi sakwise sabadanipun Kanjeng Nabi rawuh adat-adat mekaten diberantas ical danten. Jadi Kanjeng Nabi niku mampu merubah adat ingkang keji dados adat ingkang mulya.
kebiasaan ingkang jahat terus kebiasaan ingkang paling manfaat. Jahiliyah niku dimaknani kalih. Enten jahiliyah bermakna zaman jahiliyah, yaitu sebelum kedatangan Islam. Enten jahiliyah bermakna pemikiran jahiliyah. Lek zaman jahiliyah wis liwat. Sampun liwat. Tapi lek pemikiran jahiliyah dugi sakniki tasih wonten. Mila tugasé niki generasi-generasi muda Nahdlatul Ulama. Wau kula tingali nggih ten Ansore. Niku tugas makin untuk tetap berjuang memberantas pemikiran-pemikiran jahiliyah. Mriki utuh nggih NU nggih. Alhamdulillah. Soalnya mulai saat ini pun kata berkembang paham-paham sing aneh-aneh. Para rawuh ingkang kula hormati. Kita tiang Islam sampun angsal setunggalipun pitedah angsal pitutur luhur saking Kanjeng Nabi. Tapi kenapa umat Islam kok tasik ngaten-ngaten mawon? Jawabane karena wong Islam eling nang nabine, wong Islam eling nang ajarane Kanjeng Nabi nalika nang masjid lan musala tok. Gila apa nggih? Wong Islam gur eling ajarane Kanjeng Nabi nalika nang jero masjid tok. Metu masjid terus milih sandal Jumatan sandal itu tipis tak akan masjid rek metu ke masjid di sini gelai mana kayak foto tapi sing kandel dia kata apa boten kan tentu lagi cinta dia yang katakan ngacung pakai salah dia betul nonton. Nah ini bukti apa? Bukti bahwa kita eling emut ingat kepada ajaran Kanjeng Nabi hanya waktu di dalam ibunya subuh jamaah subuh bawa tuh nang masjid. Mari subuh metu ke masjid ke omah wis lali. Aneng bapake disentai. Pak tangi Pak, turu kowe kebu. Lho. Mboten niku kinten ajaran Kanjeng Nabi mboten. Bapak diseneni ajaran Kanjeng Nabi mboten. Mboten. Tak bela Pak, tak bela dinten. Bojo sing salehah iku tetep sing nurut nang bojo lanang, mboten angsal tak. Sing pedagang nggih ngoten eling ajaran Kanjeng Nabi hanya ketika sholat tok nang masjid, metu ke masjid nang pasar. Wah ini mbang kali. Timbangannya ini sore timbangan teneng diwai duit. Enten napa mboten, Mbak? Diwai duit, dikai baut. Enten malih sing mentalan dikai bodol. Padahal Kanjeng Nabi niku ngendikan, "Man ghasyana falaysa minna." Man utawi sapane wong losya iku kang nipu sapa man ing kita falaisa mengko ora ana sapa man minna iku saking golongan kita. Barang siapa yang menipu dia bukan termasuk umatku. Niku anjamane Kanjeng Nabi. Tapi pedagang-pedagang timbangan itu akhirnya didol-dol. Iku jenenge lali karo ajarane Kanjeng Nabi. Yang pejabat juga begitu. Doa bersama nangis-nangis. Tapi metu kok berdoa bersama tanda tangan saya. Angkone berubah. Angkone berubah loro. Terus berubah. Itu yang pejabat. Berarti dia tidak ingat ajaran dari Nabi ketika di kantong. Sing biasa kerja sawah nggih wonten preman. Enten bu preman itu Bu. Boten enten preman sapi. Patung nggih enten. Itu golek juragane matune sedeng lho. Juragane ngirim mulai. Ngadeg kae. Tunggu ora dalengan. Tunggu. Rasa-rasan pegel rasa-rasa lagi matur malih. Itu berarti mboten ingat ajarannya Kanjeng Nabi. Ajarannya Kanjeng Nabi itu sifatnya adalah universal. Semua lini kehidupan, bukan hanya di masjid dan musola, bukan hanya soal ibadah, soal sholat, soal umrah, tidak. Tapi dalam hal berdagang Kanjeng Nabi nggak ada aturan. Dalam hal nggak ada kepemimpinan Kanjeng Nabi nggak ada aturan. Dalam hal
Bagaimana mengatur rakyat Kanjeng Nabi nggak ada aturan. Dalam hal pertanian Kanjeng Nabi nggak ada aturan. Itu sing ngambil lalekno. Malane umat Islam yang nginang-nginang. Panen pari Israel ngajarane Kanjeng Nabi. Padahal dewe Kanjeng Nabi lek panen pari jagung kok pengairan itu bayar. Mongko kena 1/20. Lek 1 ton ya setengah kintal. Enten bu mriki sing ibu zakat 1 ton bayar ditokno setengah kintal. Paling 2 kilo dikira tanggane. Iyo aku panen kayak bedas 2 kilo. Gitu apa nggih? Niku tasih dereng diajarne Kanjeng Nabi. Jajal wong sing suwe-suwe 10 ton terus ditokno setengah kintal. Rono pengairane tumbas bayar. Terus kaya wong sing gak duwe-duwe. Insyaallah teng rau niku sing gak duwe akhirnya terangkat dadi sugih. Rau sugih kabeh, jaya kabeh. Lek wis sugih kabeh, bangun musala iku ora kangenan nggih. Ora kok pedak pasar ora tok. Jadi arek cilik-cilik. Ora lek kok delmen ning kamar tunggale. Terus iki dolan arek cilik-cilik Pak. Di muatan mobil-mobilan disarati rono. Bawa mana yang bawa rono entek akhirnya. Makanya yang gaji sampean padosaken tunggal. Lek dalam tunggal jadi bangunan amal jariah jenengan. Amal jariah niku kados wong tandur wit niku lho Bu. Jenengan kecil wit. Terus gede wite metu woe. Nanduwe sepisan tapi munduhe woe terus-terusan. Iki ana apa mboten? Jenengan kecil wit lengkeng. Kecil wit klopo. Nanduwe pisan, tapi nek klopone gede wis woh. Enak sampean mundur degan, mundur klopo terus-terus. Padahal nandure gur pisah. Niku makane amal jariah. Senajan sampean sampun tilar. Sampun tilar betul nggih? Nggih mugi-mugi mawon panjang umur sedaya. Senajan sampun tilar tapi kok enggak ada tinggalan amal jariah bangun mushola. Masya Allah. Dewong sholat subuh kiriman pahala, kemudian sholat duhur kiriman pahala, asar, asar, maghrib, asar, isya terus selama 3 jam. Niku icone pahala jariah. Jadi amal tiga niku salah sun. Apa? Apa? Tidak mata ibnu adami kota amalu ila salasin. Lek nalikane anak Adam menungso kok mati terus gak iso gawe amal. Investasi ini pedot kecuali telu investasi. Nopo? Waladun sholihun yata'ulah. Dia anak sing pinter sing soleh. Sing gelem dungane wong tuane. Carane dia anak sing soleh pripun? Ya kon melok ngaji nek langgar musala nek iki bedinian. Lha wis gedhe budal mondok dibandani aja iman Bu. Halah kok mondok anak barang duwike tak gawe tuku klambi lak enak tak tuku kalung gak oleh jalan gede. Mboten. Niku waladun sholihun niku sing binjing saged ndongaaken jenengan. Nomor kali apa? Ilmu yuntafa'u bihi. Ilmu sing manfaat diulangno wong, dipraktekno diulangno maneh itu amal jariah. Sing nomor 3 sedekah jariah, sedekah jariah, sedekah sing mili pahalane yo termasuk niki bangun musol. Lek panen dol gapai 5 sak borong musola. Wis dadi. Mosok musola gede ngene kok suwi dadine. Padahal nggih kathah pundi to jamaah warga masyarakat kali musola. Kathah pundi? Musola setunggal nggih. Wargane pinten? Pinten kakak? Kathah. Lha perkara siji dipikir wong akeh kok mosok dadi nggih. Dan itu tentang musola, tentang amal jariah. Pun itu beranu ya. Sampun Bu kan? Beranu. Sejarah dia kapan-kapan udah belum malih. Alhamdulillah. Lalu menikah kalau masyaallah teman sangat sakit sowan dengan kesehatan panjenengan sedaya menawi kula kurang atau kurang duka kula nyuwun agunipun samudra pangsali Bapak nggih. Nyuwun ngapunten Ibu nggih. Akhirnya wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
matur nuwun sangat mau itu sampun dipun aturaken